Waduh. Hancur semua, guys. Motornya kena semua. Dimulai sih, kajeng ampor kata nih kajeng ilen. Kita masih kira sih. Kajeng ilen loh. Betul ini. Awas, Tidak ada. Sadar coba. Harus ketemplung. Oh, ini letong. Jidian, Mbok. Ampun kajeng ngoten iki sik mawon. Kali patinya yo. Sampai ketemu nenggon letong ya. Setelah menghancurkan motor, sing rusak piro? Satu apa? Ratusan motor tadi rusak. Ratusan motor. Iya. Raku pati. Ulang ke raku pati. Motor oke. Evakuasi saya. Ini orang kebeluak di teletongan nih, selokan ini ya. Enak sih kirim gambar. Iya. Kronologi gimana tadi? Dicolne. Tak kuat kok koyo Kuat dan areke ya. Aku yo ora ngerti sing mlayu ngidul blodeng to. Wis mesti to ning ta. Lha nek bingung nek aku. Cara ngomong kosong iki. Kira iki kula nggih wong tebih, wong nengan-nengan. Tangi lho. Mayu. Gadeng. Mas. Balik ke motor. Balik motor. Isinya ada yang pecah, guys. Kita lihat parkiran yang sebelah sini. Dua, tiga. Nah ini. Tiga. Sama itu tadi. Yang pecah ya? Ada lagi ya? Ada lagi enggak, Pak? Enggak ada, itu belas tuh. Tiga. Yang ini. Tiga tak. Pecah Lantai sini semua ya tadi. Pecah kabeh, Jun. Di. Iki ngumbul ini. Hah? Cepat ya. Ini iki. Nah iki kan ora ono. Letengnya tugel kabeh. Jelas mas tapi ora ini. Nggih. Lompat mriki ya? Lompat mriki ya. Lompat kene. Oh ini, iki. Mbon aku ora. Beset niki pecah Oh, ini kabeh. pecah ya. Hancur, Jun. Parah sih sebelah kono. Ada yang pecah. Endi? Ini pecah. Nah iki buret kabeh masalah. Ini Ini proses evakuasi.
motor saya. Mobilnya disingkirkan dulu ya. Digandeng bro mas. Aman di sana. Barang nih. Semutin. Iya toh geng. Geng. Mulai ngamuk. Sapi mu tano. Bener toh. Wes lemes kok. Oh. Ndak kae sing wapi sing sapa ki mung pino. Sing datang se aman se. Tiga selesai lho. Abang di. Ah, berat banget.
Mang tenang mawon dodolan sapi sih. Iki bolo. Lah nggih aku senang sampean. Tenang tenang wae. Tenang wae. Ora tenang Mas Haru kenal Mas. Singosari omahe. Engko tak terke nyang omahe. Mang tenang mawon nggih mengke dirembuk bareng. Nggih. Oh iki apa solo ora anu. Ayo tak dodolan teh Pak rung do payu ngono lho. Nampak sapine wis payu lah. Berkarek hitungan penak to. Ayo karep kamu to Mas, grebus Mas. Kadang-kadang yo ngilang ngono kuwi. Ayo tak nyampak kakak iki yo ngono kuwi. Sampe iki ngono kuwi langsung ngilang. Jadi nanti ada 3 motor yang rusak tadi, pecah ya guys ya. Ini kondisinya pasar sapi ramai. Jadi kadang-kadang